Damoten nggih. Lha nembang turi putih sepira? Turi putih ditandur ning pinggir sumur. Sleret tiba nyamplung mbok kira kembange apa? Bener ora? Nggih, ten Jogja dereng anu. Kembang mladi, kembang mati dironce-ronce. Elisa wong merati, apa wis ana sing duwe, apa wis ana sing duwe. Wis aja kok tinting iso dhewe aku. Oh, niki modele kembang-kembangan ngaten. Ya. Turi-turi terus kembang-kembang. Ya. Ngarang kembang. Kula cobi nggih, kembang sing marai gatel. Iya. Mak ditakoni to, apa wis ana sing duwe ya ngono ta? Iya. Nah iki arep kembang sing marai gatel. Kembang rawe, agawe gatel awake. Aku wis ana sing duwe, merga wis dijodhone, merga wis dijodhone. Deng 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 deng. Jret. Ora sida nek ngono. Lah piye? Lah wis nek dijodhone kok. Loh, dijodokke kan durung ana janur melengkung. Kenapa pupus harap? Kembang pepe mekare sore. Masih ana sing ngarepke, muga sesuk mben dibatalke. Muga sok mben dibatalke. Lah kaya dongane elek to mo. iki aku jan ngrayu Elisa tenan ngene-ngene. Mas dolan dongane elek ngono. Dibatalke ya. Milih kembang apa mo? Bar iki kembang apa? Ya kembang jambe no. Jambe. Bang jambe. Apa ya jambe? Kembang jambe mayang jenenge Pak Sun kaya ngarepake neng aku milih liyane wae, aku milih liyane wae. Des. Ora sido demen karo aku. Gah. Lah mau ngejak ning Korea. Korea. Lah mau ngejak ning Korea ora ana modale. Nek ana duite di DPC ki ayo. Kembang dele brongsong wadahe yen kowe golek liyane muga entuk gondrong rambute, muga entuk gondrong rambute. Gondrong ki kok kaya kenal. Lah aku ya kudu karo sing gondrong. Yen napa kula wangune nggih kalih sing gondrong, Pak. Kembang dele. Hah? Kula nggih kembang dele. Iya. Kembang dele brosong wadahe senadyan kan gondrong rambute ning ora karo dalange kaya ora ana liyane. Deng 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 deng. Oh, gondrong ning ra ning kene to. Lah ya no gondrong emang cuman situ kan ono akeh. Kembang gedang ontong jenenge yen kowe nampe dalange oleh duduk 6 anake, oleh duduk 6 anake. Romo ki dongane ya ampun ngaten jenengane ku dalang prihatine kathah ampun ngaten kan kula entuk duduk 6 anake tenan piye. Ya apa kira-kira ora gelem? Hah? Mongko bakul tebu kek sugih lho. Bakul tebu? Heeh. Sugih? Heeh. Ayo ndelok saya. Nek kira-kira aku remen seneng, dikatanya kalau cinta itu jatuh dari moto turun ke hati.